Ram, membuat tiram. Kerang tiram. Yang biru kerang apa, Pak? Kerang apa? Kijing. Kerang kijing, guys. Kerang hijau. Kerang hijau. Gue salting. Ora dukung iki. Anan gajah. Delok ya. Ono, Pak. Iki lahannya. Diwale. Eh? Yo mateng kan umum. Rame. Mau mana dia mau? Aku ganti ning ndi? Ini tuh nemeh mandek loh, tos. Mantap, Pak. Nih, rasane iki lho wong desa atau men iki, Pak. Biasa mangane walang ya, ketemune walang nek nang desa. Dhewe bakar dhewe, pangan dhewe, Pak. Lur nang gunung. Gorenge ra lumayan. Gunung Kidul Walang lho, kuwi omegane tinggi lho. Nganu kalorine ya tinggi padha mbek ngon laut lho. Mesti yang lain gawe adil. Aku datang ke dia pos juga.